kanggo brasta bongkar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para alim ulama ingkang tansah sumanding kitab suci rinten kelawan dalu ingkang minangka sarana penambah ilahi Rabbi, ugi ingkang dados patuladaning para santri, para satriyaning nagari, para pandam-pandoming, para kawula dasih ingkang panes kinurmatan, saha para sesepuh aji sepuh ingkang pono ing pamawas sarta lebda ing pitutur ingkang sinudarsana, para bapak ibu ingkang sami rawuh wonten Simpang 5 Gumul menika ingkang tansah bagya mulya, saha para kadang kru jemblung kang santri ingkang berbahagia. Bahagia apa wong kodanan kok? Kodanan mosok ora bahagia belas kok. Gila nang waduh ono Mlaku. Kayak mobilnya yang bayar ngono ya. Bayar ke wong tua asam murah dan Astagfirullah. jajale kaya Purwane atur sumangga kula dherekaken manuku puja miwah puji syukur dumateng ngersanipun Gusti ingkang Maha Kawasa bikaulina alhamdulillahirabbil monggo Ramadan lho kok sapa umpak iki. urung mantang Mbah. Awit saking rahmat barokah satemah hamba barodaya pangariba dumateng panjenengan dalasan kula kacihna ing kalanggan menika saged kempal manunggal kanthi karaharjan tebih ing sambi kala. Sholawat salam muga tansah katurkunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun wiwit wonten donya menika ngantos yaumul kiamah. Allahumma amin. Para ramu ingkang kinurmatan, kula Kisutiman dalang jemblung kang santri dalah kru jemblung. Iki apa jemblung apa ya? jemblungnya mblenduk ke weteng kowe.
kabeh ora ana sing langsing. Sing rada lemu ya nek sing tengah karo sing sisir luar iki ambak. Oh niku nggih. Luar. Lek iki apa iki? Luar niku. Luar. Nggih, luar. Eh. Kula sakadang kru kesinan jemblung kang santri katimbalan panjenenganipun pepunden kula Bapak Abu Muslih. Kula nek Mas Tani kok Kang, Mas. Ya kula ajros lek kuwalat. Kula nggih wedhos. Wedhos nggih. Kula ajros yo. Lah pripun ajros gedhe lek wedhos cilik. Masamu basa kok ora entos. Sing rada apine ajrih pun. Sing rada ajrih. Mundi dawuh panjenenganipun Bapak Abu Muslih. Bapak malih kula mboten wani arep matur kang mboten wani. Wedi lek kuwalat iya. Sampai sapa sing beli Kang itu? Oh iya. Pantosipun menika kula lek masane Kang Abu. Nggih pun kula njarek kemawon Kualam boyo men nggih. mundi dawuh panjenenganipun Kang Abu Muslih minangka pepunden kula sakadang kautus ngisi wontenipun adicara peringatan Hari Santri Nasional dalam peringatan Hari Pahlawan. Mila ngaten lho Mas. Nggih. Kula nek Mas Tani Kang niku kaya mencok sinten ngertos benjing pun siapaken kalian Allah Subhanahu dados RI 1. Lah cobi ya. Amin. Kula iki Gubernur. Kanjeng, Nggih. bengi iki ngerti para tugase? Nggih. Napa? Kan madang. Ben madang. Lah nyepatun. Lah niku lho. Kula lan sampeyan niku kautus jemblungi wong sak Kediri Raya. Maksudnya iki kan blendukne weteng jolek tindak paling mlaku edah ngaten napa terus ndi? Mboten ngaten. Maksude kan nepangaken jemblung niku panganan napa ngoten, Mbah? Jajan apa ngoten? Nggih, jajan napa? Kenalke. Nggih. Pripun Mas jemblung menika napa? Jemblung niku kesenian Jawi kang asifat Islami. Kesenian Jawi Islami tegesipun Kesenian asal mula dari Jawa ning asifat Islami. Kang Abu kok ngeten to Mas. Pripun? Kesenian Jawi Islami tegesipun keseniane wong Jawa sing bersifat bernapaskan Islami, keseniane wong Islam sing ora ninggal nek kabudayan Jawi. Nggih niku wau. Kula di WA. Wah. Cocok kali. Bener nggih. Kanthi cetha wela-wela nggih kados niku wau ingkang dipun dawuhaken pemuda kula Bapak Imam Prasojo Rasa dembel-dembel. sarjana hukum. Rasa. Niki guru kula niki Pak Surya, nggih. Guru kula niki. Mangkane kok lek melok Amit Sewu mlitik ajak Ajak niki. Leres Pak Suryo. Rumiyin menika Pak Murtado, nggih to. Lajeng dateng kula Pak Murtado sedo kula ganteni. Tegesipun boten ganteni matine lho. Ganteni kesenianipun jemblung. Lajeng kula kakung krana Amit Sewu Pak Suryo. Jenenge ganteng-ganteng kok dalan jemblung ngoten niku nggih. Dan niku dipun lajengaken kadang kelawan Mas Sutiman. Remen sanget kula. Sak menika wiwit kula menika dalang jemblung boten niku amplas kados rumiyin mesti bagus-bagus ngeten. Saya medhuk saya ganteng. Nggih. Ini ada generasinya tapi kenapa sih? Regenerasi. Generasi. Nggih. Saya dalam jemblung saya ganteng dia cara bruwe kok. Yen niki dwija kula niku niki dwija jemblung niki. Piyanipun Pak Suryo kisanesipun jemblung sifatipun nggih namung gojek ngeten niku namung guyon. Ning jemblung itu bisa membawa pesan kepada napa kemawon. Waten ora muni kancane lho. Muni sok biasanipun Pak Suryo muni lewat kantun lho Mas. Nggih. Kados pundi Pak Dalang jambu pangan codot nggih. bojone dalang jemblunge lemu bapak ning jebret ngoten mboten tangan Pak. Amit sewu. Nggih. Nggih. Enten malih kados Kang Abu mah sandale karep tak pilih sandale Agung. Nggih. Aku mah karo cangkeme Suti Manyu Cerep tak pilih Imam Praso sing dadi dukun. Iya nah. Nggih. Nggih niku kadang ngoten niku Bapak Surya guru kula nggih ngoten niku modelipun
niku nggih guru jemblung niku jemblung niku jenjem-jenjeme wong gemblung. Ketoke gemblung niku Bapak. Ketoke gemblung nek jenjem atine ayem atine saged awasul dhateng ngersanipun Gusti Kang Maha Agung. Ma'rifatullah. Wah. Jan. Baca? Lanjutke ya. Us dumugi titiwantinipun kidalang jemblung kang santri hamiwiti lan murukani pagelaran jemblung kang santri ing dalu menika. Bener ya. Ayo bacutke alon-alon. Kiai Kediri iki urung nate ngono lho Mas. Selawatan Jawa sing ngene iki. Ngoten nggih. Niki nyele angel lho, mbak-mbak ngeten iki angel. Pak Surya latihan 2 minggu nek iso mbok tak tukokne ketu, Cuk. Nggih. Ngoten niku. Iya, bacutke bawa selawat Jawi Yanti. Ceritane sangat Jawi
Dok rikala jaman semono markas Kenpeitai Jepang ingkang mapan wonten Surabaya dipun kepung dening warga sakiwa tengening. Awit markas menika kangge nyiksa lan mejahi penduduk Indonesia ingkang nentang dhateng prajurit Jepang. Kados dene Cak Durasim minangka seniman ludruk ingkang misuhur kidunganipun. Yumbang. Kaya mengkene kidunganipun. Pakupon omahe dorong meloknipun tambah sengsara. Niku kritiknya membangun lah Cak Durasim. Nggih. Nggih. Nggih makane dicekel kali Jepang. Ning lek kidungane Pak Surya niku kok mesti rada rapat penak to. Pripun lho Pak Surya? Tengangken dikabruk titik sampai jaram rabi itu. Wek lha niku boten membangun niku. Pak Surya. Ampun ditiru Pak Surya. Waktu datang Cak Durasim. Kapunten Bapak Surya nggih. Panjenenganipun dipun rangket lan dipun siksa ngantos pejah dening Kenpeitai. Ugi Kiai Haji Mas Mansur Mursid Thariqah Satoriyah saking pesantren Sidoresmo dipun siksa ngantos sedo awit dipun tuduh derek pemberontakan peta. Saderengipun ugi sedherekipun ingkang asma Ahmad Pamuji, Abdul Rahman, Sukajat, Sukamto, Subudi, Sublending, Sugareng. Enten mboten iki? Cocok nggih. Aja muni su imam lho ya. Mboten. Pun ngantos menusu Surya mboten. Mboten wonten kula kuwalat niku. Nggih. Niku Bapak Surya niku senior kula. MC kondang sak Indonesia Raya Bapak Surya niku. Kula nek tapi tak mangkat nggih. Nggih. Kula nggih ngoten. Sing kula nggih ngaturi niki. Kayane pira Barati. Inggih menika Ahmad Pamuji, Abdul Rahman Sukajat ugi dipun siksa wonten ing markas Kenpeitai. Dene Insinyur Darmawan Mangunkusumo dipun rangket pinten-pinten minggu wonten ing sak ngandhape markas Kenpeitai menika. Kenpeitai. Nggih. Nggih. Wonten mawon. Nggih. Wilayah Jawa. Lah amit sewu Pak Surya niku nek Kenpei ngoten boten cetha tapi kula Pak Kenpei. Ngoten nggih. Markas menika den arani markas Bale Setan. Ya, Bale Setan. Niku nek cara Tulung Agung dul ngoten niku wingit sanget. Pasetran Gondo Mayit. Oke. Wonten nggih Pasetran Gondo Mayit niku. Kula makasipun lho Mas. Bale Setan. Bali Sempak. Kenpei. Kenpei. Nggih. Raja mangan lan mau ditei sebentar. Awit saking kejemipun prajurit Jepang. Makanya diarani Bale Setan. BKR ugi polisi sesemana wontenaken rembakan kaliyan pangarsa Kenpeitai ananging boten wuaken hasil. Satemah ngawontenaken peperangan kanca. Perang pripun niku? Tos dinotos. Tos dinotos, wil jinawil, Wit jiniwit. gol sininggong, Lat dinilat. lat di. Sik aku tak Wong perang lat dinilat lho. perang apa lat dinilat iki? Sak keneke. Nek Pak Surya enten malih kok lek dinulek. Lah kuwi wis jan susah ya. Lek banding wonten malih kot di Aja napa. Jeneng perang wong Jawa ora duwe peralatan lengkap nggih sak keneke nggih Mas. Nggih. Nek kula mboten sarujuk lek lek dinulek niki. nggih. Wong perang lat dinulek niku. Pak Surya
Usah apa? Tanpa capo. Tanpa capil. Muga-muga lajeng. Tanpa capo. Tanpa capil. Markas Kanbatai ingkang dipun kepung dening warga sakiwa tengene dipun wiwiti kanthi tembakan lan odo-odo. Odo-odone mengapa? Serbu. Piye to itu. Ning lek muni serbu ya aja sampe ngene to, eling wong urip iki lek pengen selamat, Aja lali ibadahe. Lek milih anget, aja lali wedang jaine. nek kok Pak Surya nggih nawani jenengan Terus dalam gedung pamit dipun paring wedang jahe. Ampun nganten Pak Surya, pun wedang jahe wedang laos mawon. apa dikira panunen ya? Ya ususe. Ususe panunen. Nggih. Lanjut kita. Para taruna sami mlajeng lumebet ing sajroning markas. Ananging serapan mesin ingkang dipun pasang prajurit Jepang wonten pojokanipun markas sami mbedhos lan dipun sarangi serangan saking lebet markas. Kawusana para warga ingkang nyerang kala sami pejah. Kadya suket ingkang kebabat pedang ingkang landhep. Regu palang merah sami mider paring pitulung dhateng para warga ingkang dados korban peperangan. Jadi 03. Nggih 03. Apa Bang Luku apa? Tahu dadi sekretaris aja. Serangan ingkang kaping kalih para warga ngawontenaken penyerangan kanthi tembakan senapan ugi balang watu pelintengan bambu runcing tombak keris lan sapanunggalanipun sawontene sinambi medalaken tembung Undamana khas Surabaya misuh-misuh. Dibaten mawon Mas, dibaten mawon. Iki Surabaya niku sing fasen niku Bapak Surya, panjenenganipun pidalem Sidoarjo. Oh, Bapak Surya Sidoarjo. Nggih, pas mesti pase. Ayen kula menika Kediri sisih kidul kula basake Mas nggih. Nggih sampe sewu. Ganjokipun Pak Surya. Kula aluske nggih. Kalau panjen cirkas ya, Kediri. Nggih, panjen nggih. Cirkas, ini cirkas Kediri. Nggih, pripun? Lah Sidoarjo nenten. Kalih Undamana niku misuh-misuh khas Surabaya. Danto! Masak tabuk cangkem lho kaya ngono. Lho. Cok. Iya lah, Surabaya piye lek iso? Aja gelem. Pak tabuk iki lho, Pak. Kowe ora Pak Surya ora luwes kaya. Iya, Kak Pak Surya gak luwes iki. Sawatawis dangu kanca. Peperangan lumampah ngantos sonten dereng wonten hasilipun. Awit prajurit Jepang ugi ngupaya anggenipun nindakaken perlawanan. Ngantek dinten kapindho markas Kanbatai dipun kepung warga sakiwa tengene. Dumadakan wonten Sinoman ngagem kaos ugi celana nyelak dhateng polisi istimewa. Ingkang asma piyambakipun wau nyelak dhateng polisi istimewa, piyambakipun sumadyo mbiyantu dhateng pasukan ngepung kanthi syarat nyebul sempritan tondo pangatos-atos. Sandi. Nalika pasukan badhe jumangkah sempritan laju dipun sebul kanthi santer satemah pasukan ngepung sami nyerang prajurit Jepang ingkang manggen wonten markas Kanbatai menika. Peperangan lumampah ngantos wonten kathah ingkang dados korban. 24 warga seda
swidak warga tasih gesang ananging inggih sami tatu badanipun awit peperangan. Kalebet pangarsa BKR Karisidenan Surabaya Abdul Wahab ingkang kenging tembak sukunipun satemah palungguhanipun dipun gantos dening Jono Sewaja minangka sulihipun. Miturut Nishimo Collection prajurit Jepang ingkang ical inggih 22 tiyang. Ugi selawe tiyang ingkang katu 6 tiyang ingkang dipun rangket. Luka ringan sing diurip dirangket tenggo. Saking kejeme prajurit Jepang. Nek Mbah kula ngangani nipon. Inggih nipun. Milanipun Jepang nggih wonten ning Indonesia menika dangu sanget tinggalanipun jare Pak Solo tesih wonten lho Mas menika. Wonten nggih. Rumput Jepang. Wong nggih, leres iku dijebot coba. Niku wonten mana tinggalane Londo. Napa menika? Semut. Semut londo. Inggih, semut Londo. Jerman nggih wonten. Wonten napa? Telo. Oh, nggih. Pak Suryo nggih Inggris nggih nate wonten tinggalanipun sak menika tasipun damel sok anu menika. Sok nyiseti ini kok nggih. Engkol Nggih, nggih. nggih. Alat mawon teng mriki dangu lho Mas. Wonten nggih. Tinggalanipun wonten. Napa? Menyannya. Oh nggih, menyan Arab. Menyan Jawa wonten nggih. Iso terus napa. Dampyak warga Surabaya dugi tumuju ing makam Taman Pahlawan Kusuma Bangsa nderekaken para pahlawan ingkang dipun sarakaken sinambi gelar gendera merah putih. Para pangarsa Surabaya ugi kepareng rawuh ing upacara penyarean kados dene Residen Sudirman, Wali Kota Rajimin Nasution, pangarsa KN Idul Arnowo. Ugi para kyai rawuh paring pangandikan saha paring donga kanggo para pahlawan kala wau. Upacara panyarean dipun tutup kanthi sasmita hidup Indonesia, Indonesia merdeka, merdeka, merdeka.